Terus jejere pesek menika putri gadis manis yang dari Madiun. Wow, dari Madiun. Heeh. Namane Mbak Neha Ayu Silvani. Oh, ngono. Iki uga asring melu gabung kanca-kanca Astabrata. Ya, wong liya manjing dadi sedulur. Oh, nek karo Mbak Neha kanca-kanca Astabrata wis kaya dulure dhewe no. Oh iya, iya. Dadi sinden melu Astabrata kuwi wis tak anggap semua sing sering melok utawa jarang melok wis tak anggap kaya dulurku dhewe. Oh iya. Ngono ya, Mak. Tuladane contone Mbak Neha iki. Ya, heeh. Jejere menika wah, menika wis sinden patak warak. Ana ing Laladan Kabupaten Nganjuk. Ya, Mbak Deni Denko. Ya, nek iki tak kira para penggemar wayang sak Nganjuk wis padha sumurup, wis padha ngerti. Lah ya, sing pojok kono jejere Mbak Denko, Mbak Ririn asli saka Kutha Tulungagung. Oh iya, jejere meneh menika sesepuhing Waranggana ingkang ngemong mbak-mbak lan adik-adik pesinden. Oh iya, Bu Parsinem. Bu Parsinem, heeh. Bu Parsinem terus jejere iki ya sinden ajaran Dik Sekar sapa namane? Lali aku. Kirana, ayo, iki angger awake dhewe mayang ya wis nyusul terus, oh ya, tanpa dipanggil nyusul, oh ya, ya nderek pengalaman, nderek ajar pengalaman memperkuat mental, lah iya ya penting kuwi no, iya ya Mak, ya sadurunge ngaturke panyuwunan utawa request tetembangan masyarakat, dusun Boto, semoga selamat dan sukses. Amin, matur suwun Mas. Oh ya, panyunane Jambu Alas ya dipinangkani alon-alon wong ya jernyatane permintaane akeh. Ya, ana sing sinden iki sinden kecil sing nyusul awake dhewe ben belajar. Ayo Mbak Sekar Kirana, tak gandenge langsung karo sinden Astabrata ben mendampingi. Siapakah dia? Tak gandenge karo Sri Pesek. Ya. Sri dikancani ya, adiknya. Ya. Yo sepote bareng berdua berdiri. Yuk, yuk. Hey. Oke. Adik lho Sri. Iya. Kaya kakak adik. Cilikanku yo ngono. Selamat malam Mas Akbar. Selamat malam. Kene-kene juga karo Mas Bella. Iya, selamat malam Sekar Kirana. Iya. Sudah tahu itu Mbak siapa? Mbak Sri. Nah, Sri siapa nama lengkapnya? Ayo, masa wis lali? Mbak Sri Pesek. Nah, iya. Sri Wahyuni tuh. Oh iya. Silianmu yo kaya ngene iki, Sek. Nggih no, tapi aku kok ora aku menengan kok Mas. Ora ngene iki. Heeh, jek umbelan meneng ngono. Soale wedi karo Mas Heru biyen. Oh, saiki mau ora wedi ngono apa piye Mas aku? Saiki ya, Mbak Sekar Kirana tadi berangkat sama siapa? Sama bapak, sama ibu, sama emas, sama mbah. Wih, yo sak rombongan. Modele rombongan ngono. Nek Sri budal karo sapa Sri? Sama adik saja. Oh, sama adik saja. Berdua saja. Berdua saja. Dimong Sri, dimong. Tak mong ndek kene tak gendong. Gue ya arep gendong barang iki lho. Jajar di ditari arep nembang apa? Sri. Badhe nembang napa ndek Cahayu? Badhe nembang cengkir wungu. Cengkir wungu. Cengkir wungu kakak Iya. Oh. Sri kok ya pantes ya celuk kakak. Kakek. Oh iya, kakak. Iya ndek. Bawa mboten. Bawanya Asmaradana. Be, yo angel aku ra iso wi. Guru kok. Oh, guru. Apa larasnya apa, Nduk? Slendro, pelok apa barang? Apa? Pelok. Pelok, oh iya. Pelok. Dimong lho Sri. Aja dimusuhi. Nggak. Nenek sendiri cilik iki dirangkul. Tak rangkul kene. Iya. Ayo deh. Iya. Iya. Piye kok? Ndang ayo.
Kok gertelate lho. Aja turu sore kaki Iso ta Sri iki? Gak iso, Mas. Dadi anu ki entek ki. Jajal. Dewa ngangklang jagat Heeh. nyangking pokor Apik ya, Mas. Apik. Kok aku biyen ra iso to ngono kuwi. Mergo nek gurune iki lho, Mas Heru ya gurune. Sing bimbing, cengkok-cengkoke dibimbing kok ngisor. Kok blek. Niki guru jenengan. Nggih niki guru kula. Iki ngkei tugas PR. Mungkin nyanyi niki ya, Dik, dipelajari. Ngono kuwi ya. Aja manut. Wis aja manut iki lho Mas aku. Terus. Isine to ngatatulah. Ayo terus. Iya, terus. Sandang pangan. Sandang lawan. Oh, iya, lawan. Lawan nganggo lawan, nok nganggo lawan. Ayo, terus. Sandang kelawan pangan Dek. Wis ora sing. Ora iso aku. Malah kayak kudu nyokot ae. Ora iso aku nek kan ngobahno ngono kuwi gak iso aku, Dik. Ora pinter. Dadi Sri lek kebare lambene gak tak iso ya. Gak iso aku. Malah kayak arep nyaplok. Tapi apik. Apik. Heeh. Terus. Ayo. Iya. Iya lanjut. Ya iku bagian nipun wong melek sabarna rimo Ya. Tembange sing anu no, sing itu yang bisa sing berdua kompak apa? oke. Aku gak apal, Li. Iya, kita apa ya? Nyanyi apa? Apa, enaknya? Dek? Aku ajarin dong. Kebalik kakak, kebalik. Iya. Apa sing kira-kira apa? Apa? Kayak ono rekomendasi Sri. Apa sing Apa sing rame? Heeh. Apa? Nikah katresnan bisa? Ya bisa. Ya ya wis kuwi wae. Nek ninggah katresnan kamu harus meguru sama Sri Pesek. Iya. Itu ratu. Nanti jangan lupa yang gini.
Mulai. Yang diajarkan itu ya. Oh, ngono ya.